Sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng sedaya para sedulur, para sederek, monggo samiyo muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Asyukru bil lisan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kanthi sedaya kenikmatan saking Allah, alhamdulillah dados menika Gusti Allah ngersakaken kita sareng-sareng kempal lenggahan sareng samuyah ngopi kalian melinting ananging wonten ngaosipun. Mugi-mugi menika estu sinoso sekedhik syukur-syukur kathah menika saged wonten ngilmu ingkang dipun saged dipun tampi. Allahumma amin. Shalawat salam pun Allah mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita nuninjih Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Setebalipun piantun ingkang sampun kapilih kalian Gusti Allah dados utusanipun, dados nabinipun, dados kaulanipun, dados wasilah utawa lantaran dumuginipun hidayah saking Allah, dumuginipun agami saking Allah, dumugi dumateng kita sedaya selaku umatipun. Mugi-mugi estu kita saged kalebet dados golonganipun umatipun Kanjeng Nabi ingkang estu saged nderek Kanjeng Nabi ugi saged angsal syafaatipun terutami benjang wonten ing yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita estu saged nampi syafaatul ulama. Allahumma amin. Ingkang salajengipun monggo dipun niati kang estu dipun niati murid-murid dalunipun wulan Ramadan kanthi thalabul ilmi ingkang dipun niati sepindah menika nguguraken kewajibanipun tiyang Islam, sebab thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Dipindah ilmu menika hukumipun sangat serobune tumrapet yang Islam, baik itu laki-laki maupun perempuan. Dan thalabul ilmi niku mboten wonten watesipun umur, mboten wonten dipun batesi kalian panggenan. Kang pundi kemawon saged dados majlisul ilmi, mboten terpancang kalian usia, sebab thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Murid ilmu menika sejak dalam kandungan sampai besok kita masuk ke liang lahat. Selagi netasi urip tiang Islam menika baik kakung maupun istri kewajiban thalabul ilmi. Dipunnya disipindah ngilangi kebodohanipun awak piyambak, sumrambah dumateng keluargi, sumrambah dumateng sedaya sederek kaum muslimin muslimat. Dene kita ingkang dipun waos kalau ingin Quratul Uyun sampun dipun mulai, dipun wiwiti, ananging seniki dipun tambah kalian Syarhul Hikam, kalian hikam karanganipun Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Menika kitab tasawuf niki mangke mbok isine terlalu abot nggih, pokoke sementing ngaji dhisik harus niku. Wong niki kitab hikam niki nggih termasuk kitab tasawuf ingkang kelebet sero inggil atas pokoknya kangge terutama kangge pengetahuan rumiyin. Mugi-mugi samangke nggih saged ngencang dipun terus malih ngantos estu saged ningkataken kita dados mboten namung awang-abid atau tiyang ahli ibadah, tapi minggah dados ngantos dugi as-siddiqin al-arifin. Allahumma amin. Ingkang pertama sing dipun waos kitab hikam, terus mangke dipun lanjutaken kalian kitab Quratul Uyun, terutama kangge lare-lare nem niki babagan pernikahan supados sami sekedik-sekedik paham tentang babagan pernikahan. Nggih sing pun nikah nggih sami mawon, wong saged saweg nglampahi keluarga nggih sami mawon, artinipun tetep sami-sami perlu belajar. Monggo kita bikakan di tawasul rumiyin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Billahi mardatillah wa risyaitan rasulillah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kullihim syai'un lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. وإلى حضرة أرواح إخوانهم الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين جميع الملائكة المقربين والنبيين والدامين لهم بإحسان يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى حضرة الرافدين مشايخنا في الدين خصوصا مشايخ سنة طريقتنا سبندية وقادرية وشاطرية وشاذلية. وإلى أرواح جميع الآلفين ومصنفين الكتب خصوصا مصنف هذه الكتاب من كتاب العيون شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى حضرة الله جميعا القبور والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا أبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وقريبائنا وخصوصا إلى أرواح جميع من كان terserah itu waktu kecamatan Ayah bilang dia ingkang doa agami wonten ing desa Kalnika kecamatan Ayah misalnya Syekh Ibrahim Syekh Asmarokon Syekh Muhammad Jambugalang Ayah Hasan Nusna Kata Dalpunari awal dan biasanya terakhir kullihim syai'un lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane zat kang duweni asma yaiku Allah. Niki bismillah sampun kula terangaken kala wingi. Dados sebabipun lafal bismillah menika mengandung makna bimakana wa bimayakunu. Artinya pun segala perkara yang sudah ada maupun yang belum ada niki kabeh bi iradatillah wa bi qudratillah. Sedaya manut maring sifat iradah Gusti Allah, manut maring sifat kudrat kekuasaane Gusti Allah. Bismillah ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane zat kang dene asma yaiku Allah. Sifate Allah Ar-Rahmani zat kang welas asih kang gede-gede ing dalam dunia lan akhirat. Tegese sifat welas asih kangge seluruh makhluk wonten ing dunia senajan makhluk niku sami taat punapa dene mboten taat sedaya kenging sifat welas asih Gusti Allah. Sifat Allah Ar-Rahim zat kang welas asih kang lembut-lembut ing dalam akhirat belaka. Tegesipun sifat welas asih Gusti Allah khusus kangge tiyang-tiyang iman benjang wonten ing yaumil qiyamah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah sekabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep kagungane Allah. Puji kang patang perkawis sampun kula terangaken pujinipun Allah dhateng zatipun Allah piyambak, pujinipun Allah dhateng makhlukipun, mujinipun makhluk dhateng Allah, mujinipun makhluk dhateng sesami makhluk. Niku hakikate sedaya menika lillahi kagungane Gusti Allah. Kaya napa? Sebab sedaya menika hanya anugerah dari Allah.
Sifatnya Allah Rabbul Alamin dat kang mengerani wong alam kabeh. Nah, Rob niki sami-sami artinya pangeran. Artinya sama-sama Tuhan. Ada kata-kata dalam bahasa Arab itu ada kata ilahun, artinya juga Tuhan. Robbun juga artinya adalah Tuhan. Tapi dua kalimat ini mempunyai pengertian yang berbeda. Kalau ilahun niku artinya Tuhan dalam arti Tuhan yang wajib disembah. Kalau Robbun ini dalam arti Tuhan sebagai pencipta, sebagai pemelihara, sebagai yang melindungi segalanya. Ini Robbun. Ada Robbun niku arti Tuhan, tapi Tuhan sebagai pencipta juga sebagai pemelihara. Ilahun Tuhan dalam arti Tuhan sebagai zat yang wajib kita sembah. Lah alhamdulillah sekabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep kagungane Allah sifatnya Allah Rabbul Alamin, zat kang mengerani wong alam kabeh. Artinya seluruh alam jagat raya, baik itu alam manusia, alam malakut, alamnya para malaikat, alam jin, dan alam-alam yang lain yang tidak kita ketahui, semuanya ini adalah diciptakan, dipelihara oleh Allah. Sebab Allah punya sifat Rabbul Alamin, kang mengerani wong alam kabeh. Jadi sampai alam yang tidak kita ketahui, ngalamul amri, sebab yang kita ketahui paling cakrawala, alam semesta, 10 planet dengan segala bintang-bintangnya. Tapi di luar itu mungkin masih ada alam-alam yang lain yang di luar kemampuan penelitian atau otak manusia. Tapi semuanya itu adalah yang menciptakan adalah Allah, yang memelihara juga Allah. Sebab Allah Rabbul Alamin, kang mengerani ngalam kabeh. Ada nak daerah ngacap-ngacap alhamdulillahi rabbil alamin, berarti dalam hati kita bahwa segala puji sing patang perkara menika tetap kagungane Allah yang memelihara, yang menciptakan, yang memelihara seluruh alam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallallahu muga paring tambah rahmat ta'zim sapa Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita. Gusti itu ya junjungan. Ngala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase kawulargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wasallim lan muga paring keselamatan sapa Allah ing atase sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma sholli ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kalau ini sampun kula aturaken, pilih untuk mengawali pembicaraan, walaupun itu dalam tulisan-tulisan itu biasa diawali dengan bismillah, alhamdulillah, dan juga mengucapkan sholawat kepada baginda Rasulullah, sehingga kemudian diadopsi. Setiap orang berpidato pasti biasanya juga sama, alhamdulillahirabbil alamin, kemudian bersolawat kepada baginda Rasulullah. Amma ba'du, anapun ing dalam sawise maca bismillah, alhamdulillah, solawat datang Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi, fayaqulu mongko ngucap, fayaqulu mongko ngendika sapa al murtaji wong kang ngarep-ngarep, orang yang mempunyai harapan, orang yang mengharap. Saya terangkan amma ba'du itu artinya apa? Sesudah hal di atas. Ketika ngarep pidato dan mawi anak amma ba'du, dan amma ba'du itu apa ya? Amma ba'du itu artinya apa? Sewise mau ngarep, ini kita dibaca karena sederhana. Sesudah tadi yang saya ucapkan, bismillah, alhamdulillah, kemudian selawat, kemudian dilanjutkan lagi. Fayaqulu nuli ngendika sapa al murtaji wong kang ngarep-ngarep ghufrul masawi ing den sepurane piro-piro keluputan. Jadi orang yang begitu mengharapkan diberi ampunan terhadap semua kesalahannya, ini ngendikan rupane
rupanya gue cara baca pondok itu statusnya adalah badal. Siapa sih orang yang mengharapkan untuk diampuni keluputannya? Rupanya Abdullah, nyatane Syekh Abdullah ibnu Hijazi kang dadi anak lalange Hijazi al-Khulwati al-masyhur kang masyhur atau terkenal. Orang kan seringnya kan seperti itu, jenengane apik-apik, misalnya Ahmad Misbahuddin diundangnya misalnya si A, al-masyhur itu namanya. Al-masyhur kang den kuncaraaken atau sing terkenal Syarqawi kelawan aran Syarqawi. Jadi Imam Abdullah bin Hijazi al-Khulwati tapi terkenal dengan sebutan Imam Syarqawi. Ngendikane hadhihi tawi ikilah kitab atau tulisan iku taqyidatun anggitan utawa syarah atau tulisan latifatun kang lembut ngalah hikamil ngarifi ingatase kitab hikame wong kang makrifat datang Allah. Makrifat datang Allah saya diartikan maliki wong kang weruh datang Gusti Allah, tapi weruh secara batiniah, secara ilmu batin. Ngendikane Imam Syarqawi hadhihi taikilah kitab iku taqyidatun anggitan to syarah latifatun kang lembut ngalah hikamil ngarifi ingatase kitab hikame wong kang ma'rifat wong kang ma'rifat billahi kelawan Allah. Rupane sayyidi ya Gusti kita, rupane sayyidi Ahmad ibnu Athaillah, Syekh Ahmad ibnu Athaillah. Jadi pengarang kitab kami itu namanya adalah Ahmad ibnu Athaillah. Karena dari Iskandariyah biasanya terkenalnya diberi julukan As-Sakandari. Rupane Ahmad ibnu Athaillah kudisa muga-muga den suciaken apa sirruhu atine Syekh Ahmad ibnu Athaillah. Wa qasduhu utawi sejane Syekh Ahmad ibnu Athaillah biha kelawan kitab hikam fil ghalibi ing dalem kaprae iku khitabul muridina. Ndawuhi utawa merentah datang tiang-tiang ingkang ngarepaken murid. Karena ring dewek ana istilah murid ku artinya wong sing karep, orang yang menginginkan, bedanya murid karena wong menginginkan duwe ilmu paham sehingga belajar. Wong sing belajar kuwi jenengane murid sebab karep memperoleh ilmu. Jadi murid kayak artinya wong sing punya keinginan, jenengane murid. Al siswa itu diambil dari bahasa Jawa, tapi kalau murid itu diambil dari bahasa Arab. Nah, tujuan dari Syekh Ahmad ibnu Athaillah dalam kitab hikamnya adalah khitabul muridina, dawih biro-biro wong kang dawih biro-biro murid as-shadiqina kang bener-bener kabeh wa tarqihim lan ngunggahaken datang muridin, meningkatkan terhadap muridin, meningkatkan ila maqamil ngirfani tumeka dumaketeng makom makrifat datang Gusti Allah. Itu tujuannya kitab pengarang kitab hikam ini, mengarang kitab hikam ini ya memberikan dawuh-dawuh sing tujuane mongko wong sing gelem ngaji niki saged atinipun menika dumugi datang makomul ngirfan. Saged dugi makom makrifat datang Gusti Allah, saged weruh maring Gusti Allah, walaupun weruh niku mboten dengan kasat mata, tetapi dengan basiroh, dengan hati kita. Bayam bagi moko sayugyo lebih baik. Bayam bagi moko sayugyo lana kadane kita opo anak tasiro nyento ngalap ringkes, anak tasiro nyento ngalap ringkes opo kita ngalap bayani maksudihi ingatase mertelaken perkara kang den sejo dening Syekh Ahmad ibnu Athaillah bihasabil imkani kelawan milang-milang kongang dengan sesuai kemampuan. Kala ngendika sapa Syekh Ahmad ibnu Athaillah radhiyallahu anhu, radhiya muga-muga ngridoni sapa Allahu Gusti Allah nganhu saking Syekh Ahmad ibnu Athaillah. Ngendikane Syekh Ahmad ibnu Athaillah pripun min alamatil itimadi. Lah iku tetep setengah saking pira-pira tetanggenan.
tetanggenan itu gumantung, mengandalkan cara bahasa Indonesia nih. Min ngalamatil itimadi iku tetap setengah saking biro-biro tetengere tetanggenan. Tetanggenan itu bahasa Jawa sing biyen lah. Cara diartikan ya gantungaken. Cara bahasa Indonesia ya mengandalkan. Iku setengah saking biro-biro tetengere tetanggenan ngalal ngamali ingatase ngamal. Ae ngamalil jawarihi tegese ngamal bangsa ngauto min sholawatin nyatane pira-pira salat wa adkarin lan pira-pira zikir wa ghairi halan liyane sholawat lan zikir. Wal niki khobare mungkin anu tebih, tadane mungkin tebih nih. Jadi setengah sangi tanda-tandanya orang yang menggantungkan atau mengandalkan terhadap ngamal nanti mubtadanya jauh. Ini keterangannya dulu. Ngamal jawarihi tegese ngamale pira-pira nggawata awak min sholawatin nyatane pira-pira salat wa arkain lan pira-pira zikir wa ghairi halan liyane salat lan zikir. Wal muqtamitu utahe wong kang tetanggenan ngaladhalika ing atase ngamal jawarih iku al mubadu ahli ibadah wal muriduna lan wong-wong kang lan pira-pira murid. Jadi orang yang mengandalkan amal ini namanya satu adalah al-mubad, yang kedua adalah al-muridun. Niki. Fal awwaluna maka utawi pira-pira wong kang awal, berarti al-mubad, pira-pira wong kang ahli ibadah iku ya tamiduna padha tetanggenan sapa al-mubad. Yang adapun orang-orang yang awal yaitu mubad, yaitu orang-orang yang ahli ibadah iku ya tamiduna padha tetanggenan sapa mubad, mengandalkan sapa mubad ngalaiha ing antase ngamal jawari fituhulil jannati ing dalem mlebung swarga wa tanak mumilan ngalap enak fiha ing dalem swarga wan najati lan slamet min ngadzabillahi taala saking siksane Allah taala. Orang yang awal, golongan orang yang pertama yaitu orang-orang ahli ibadah itu biasanya mengandalkan amal itu dengan tujuan untuk mendapatkan surga, untuk mendapatkan kenikmatan di dalam surga, dan juga untuk diselamatkan dari siksanya Allah. Ya, golongan orang pertama jenengane ngubad ahli ibadah, salate panteng, puasane panteng, kulen deres panteng, pokoknya ngamal ibadah wis panteng, dina deres jus, rong jus, telung jus. Biasanya orang-orang yang seperti ini mengandalkan amal itu dengan tujuan menelbung surga, men ngesuk uli kenikmatan swarga, atau men aman saking siksane Gusti Allah. Niki nggak bisa tekan ngaji kitab hikam ini kengko ya perkara rapi. Padahal dia kan kayaknya dilatih gitu ya, dilatih maksudnya menelbung swarga doa ya Allah, doanya ya Allah muka-muka panjenengan manjakan kula teng swarga. Tapi nggak bisa tekan ngaji kitab kiye, kengko rapi kue. Dan ini gimana kita mandang dhuwur tapi ora apa-apa. Ngaji dengan apa kudu tekan mengeneh senajan sik urung bisa, tapi minimal kita wis tau ngaji. Amin. Jadi golongan orang yang pertama yang disebut al-mubad, ahli-ahli ibadah niki biasanya mengandalkan amal-amal ini tadi, baik sholat, zikir dan lain-lain, dengan tujuan untuk mendapatkan surga, untuk mendapatkan kenikmatan surga, dan untuk diselamatkan dari siksanya Allah. Wal akhiruna tawi golongan wal akhiruna tawi pira-pira wong kang keri tegese al muridun mau iku ya tamiduna padha tetanggenan sapa al muridun apa al akhirun ngalaiha ing atase ngamal al jawari fil wusuli ing dalem wusul ilallahi maring fil wusuli ing dalem tumeka ilallahi maring Gusti Allah taala. Lah golongan yang kedua yang namanya muridun, kowe goleng ngandalna ngamal-ngamal ibadah tadi tujuannya apa? Mentekan maring Gusti Allah. Lah mbok apik kuwi lah. Korean. Wakas fil astailan kebuka kayak biro-biro tutup. Jadi biar terbuka hijabnya. Hijab-hijab batinnya terbuka. Nganil kulubi sanging biro-biro ati wa khusulil akhwalilan hasil biro-biro tingkah al qaimati kang tetep biha kelawan ngamalal jawareh wal mukasafatilan biro kebuka ke ati wal asrorilan biro rahasia.
orang yang ketiga ini al-muridun ini tujuannya mengandalkan amal ibadah gue ben wusul maring Gusti Allah, ben tekan maring Gusti Allah, terbuka tutup-tutupnya hati, satir-satirnya hati, kemudian sampai kepada tingkah-tingkah yang diinginkan, kemudian mukasafah, terbuka hatinya, kemudian terbukanya rahasia. Kilahuma utawi loro-lorone al-mubad dan al-muridun iku madmumun winodo. Dua-duanya ki kan stop jane wong niki. Ngamal ngibadah tujuane nggoleki surga. Kan wis adoh kan aring pamer. Wis ora krana men dialem wong, ora krana rikuh maring mertua, ora krana ora kepenak karo anak bojo niku pun boten. Wong niki pun tekan golek ngamal ngibadah kowe krana kepengin swarga, kepengin uli kenikmatane swarga, kepengin men aja disiksa nang neraka. Terus golongan yang kedua golek ibadah ke men parek karo Gusti Allah, men tekan mari Gusti Allah, men mukasafah, men kebuka hijab-hijabe ati dateng Gusti Allah, tapi kilahuma madmumun, kilahuma utawi loro-lorone ngubat kari muridun iku madmumun den wodo wanasiun lan cukul min ru'yatin nafsi saking ningali awak dhewek. Kabeh loro-lorone kuwi esih winodo turun niku masih muncul dari ningali maring awak dhewek. Ningali maring awak dhewek niku maksudnya kepripun? Rasane golek ibadah niki kabeh adalah dari usahanya dia sendiri. Orang merga pitulungane Gusti Allah. Ki winodone teng mriku. Lah sing bener kepripun? Nggih mungkin. Wa nisbatil a'mal yang bangsa akan biro-biro ngamal ilaiha maring nafsi. Hatta yang taju sehingga mengo apa ma perkara dzikira kang ditutur apa ma. Wa amal ngarifuna utai biro-biro mong kang makrifat mateng Gusti Allah iku fala yarawna mongko ora ningali sapa al ngarifun li anfusihim maring biro-biro awak dhewe nang ngarifun saean ing suwi-witi. Kalau orang yang arif, orang yang ngarifun, wong sing makrifat niku golek ngamal niku fala yarawna li anfusihim saean. Jadi tidak sama sekali tidak melihat terhadap dirinya sendiri sama sekali. Jadi ya sholat mempeng, deres Quran mempeng, puasa mempeng, amal-amal yang lain mempeng. Tapi naring hati tidak pernah merasa bahwa di ibadah ini adalah sebab kan aring dhewekek niku mboten. Jadi tidak merasa bangga dengan amalnya dan juga tidak merasa bahwa ini adalah hasil dari kerja keras saya. Jadi fala yarona li anfusihim sayan. Amma wa arifuna napun debir berwong kang ma'rifat mari Gusti Allah iku fala yarona moko ora ningali sapa al ngarifun li anfusihim maring pira-pira awak dhewe nang ngarifun sayan ing suwi-wiji hatta ya tamitu sehingga padha tetanggenan atau nggantungaken sapa al ngarifun ngalehi ing atase sek. Bal yusahiduna balik padha ningali sapa al ngarifun annal fangida ing temen setuhune kang nglakokaken al hakikiyah kang hakiki kang sejati huwa ya al fangil al hakikiyah iku Allahu taala Gusti Allah taala. Tapi orang-orang arifun, orang-orang yang makrifat terhadap Allah niku dalam hatinya itu dheweke oleh iso salat, oleh iso ngibadah, oleh iso maca Quran, oleh iso ngaji dan sebagainya niki sama sekali tidak dikembalikan kepada dirinya, tapi kabeh niku sing nglakokaken niku Gusti Allah. Kang niku sing adoh niku. Jadi sampai nangaring ati niku mboten sama sekali tidak ada menghubungkan pekerjaan itu dengan kemampuannya awak dhewek niki sing angel. Jadi kabeh nangaring ati nyung bisa kaya iki ya kabeh niku aslinipun al-fangilal hakiki ya huwallahu ta'ala. Kabeh aslinya sing nglakokaken sing saestu niku Gusti Allah. Ya wis tekan kaya iki gembene pas dengan kita hikam. Lah niki. Tapi niki standarnya Syekh Ahmad Ibnu Athaillah memang seorang arifin. Lah kelas derek ya latihannya ya